Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare cah-cah kelas 1? Mugi-mugi sehat sakeluarga ya nang nduk. Alhamdulillah. Dinten menika yuk sareng-sareng sinau basa Jawa piwulang telu pertemuan kapindho. Sadurunge sinau, ayo cah sareng-sareng maca doa. Doa mohon kecerdasan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alhimni rusdi wa'idni min syarri nafsi. Amin. Ya Allah, ilhamkanlah kepadaku kecerdasan dan lindungilah aku dari kejahatan hawa nafsuku. Amin. Nah, saiki cah-cah sinau basa Jawa piwulang telu kena sing judule kena apus krama pertemuan kapindho. Dongeng Kancil lan Merak pertemuan kapisan wingi wis disimak cah videone Bu Guru. Muga-muga wis disimak ya. Saiki simak piwulang telu kena apus krama pertemuan kapindho. Kompetensi. Nah, judule aku bisa basa Jawa 1 kelas 1. Kaca utawa halaman 30. Dibuka ya bukune ya cah ya. Kompetensi dasar 3.2 memahami dongeng bertema setia kawan. 4.3 mendongeng dan memperagakan dongeng fabel bertema kejujuran. Indikator 1. Menyebutkan tokoh dalam dongeng. 2. Menjawab pertanyaan tentang dongeng yang didengar. 3. Menyebutkan nilai-nilai luhur yang ada dalam dongeng. 4. Mendongeng. 5. Menolong bagi siapa saja yang memerlukan pertolongan. 6. Ayo dadi paraga dongeng. Ayo jadi tokoh dongeng. Nah, cah-cah saiki coba praktekke karo kancamu utawa sedulurmu, kakak, adik utawa orang tuamu, ayah atau ibu. Coba praktekkan ya percakapan dialog berikut ini. Kancil. Hei Merak, piye kabarmu? Hei Merak, gimana kabarmu? Merak. Becek Cil, ngopo kowe mrene? Baik Cil. Kenapa kamu kesini? Kancil. Ya mong lewat. Wuluh-wulumu apik banget. Hanya lewat. Lihat bulumu bagus banget. Merak. Oh ngono. Iki paringane Gusti. Oh gitu, ini pemberian Gusti Allah. Kancil. Aku pengen bulumu Rak. Aku ingin bulumu Rak. Merak. Ojo Cil, paringane Gusti dewe-dewe. Jangan Cil, pemberian Gusti Allah sendiri-sendiri. Kancil. Ben seneng aku silihono Rak. Biar seneng aku pinjemi ya Rak ya. Merak. Yo sesuk reneo. Ya besok kesini. Esoke Kancil moro meneh. Paginya Kancil datang lagi. Kancil. Rak aku wis teko. Rak aku sudah datang. Merak. Oh iya enteni sedelo.
Oh iya, tunggu sebentar. Kancil. Iki apa, Rak? Ini apa, Rak? Merak. Iki tlutuh kanggo nempelke wulu. Ini getah untuk menempelkan bulu. Kancil. Wah, aku seneng nganggo wulu merak. Wah, aku seneng memakai bulunya merak. Merak. Ojo sambat yen ana apa-apa ya. Jangan mengeluh kalau ada apa-apa ya. Kancil. Ya wis, aku pamit. Ya sudah, aku pamit. Kancil mlaku-mlaku menyang alas. Kancil seneng amarga kewan-kewan padha ngguyu. Kancil jalan-jalan di hutan. Kancil senang karena hewan-hewan pada tertawa. Rumangsane Kancil wulune mau indah. Dikiranya Kancil bulunya mau indah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare cah-cah kelas 1? Mugi-mugi sehat sakeluarga ya nang, Nduk. Alhamdulillah. Dinten menika yuk sareng-sareng sinau basa Jawa kelas 1 piwulang 3 pertemuan kapindho. Sadurunge sinau, yuk sareng-sareng maca doa mohon kecerdasan. Doa mohon kecerdasan. Allahumma alhimni rusydi wa a'idni min syarri nafsi. Ya Allah, berilah aku ilham kecerdasan dan lindungilah aku dari kejahatan hawa nafsuku. Amin ya rabbal alamin. Dinten iki cacah sinau basa Jawa piwulang 3 sing judule Kena Apus Krama. Pertemuan kapindho. Pertemuan kapisan wingi wis diwaca cah. Mugi-mugi wis do diwaca ya. Nek durung diwaca meneh, lanjut maca nyimak pertemuan kapindho. Buka bukune Aku Bisa Basa Jawa 1 kelas 1 sing judule kaca utawa halaman 30. Kompetensi dasar 3.2 3.2 Memahami dongeng bertema setia kawan. 4.3 Mendongeng dan memperagakan dongeng atau fabel bertema kejujuran. Indikatornya 1. Menyebutkan tokoh dalam dongeng. 2. Menjawab pertanyaan tentang dongeng yang didengar. Kemarin sudah ya, nomor 1 dan 2 itu masuk indikator ke pertemuan pertama kemarin. Yang ketiga, menyebutkan nilai-nilai luhur yang ada dalam dongeng. Keempat, mendongeng. Kelima, menolong bagi siapa saja yang memerlukan pertolongan. 6. Ayo dadi paraga dongeng. Ayo jadi tokoh dongeng. Kowe dadi Kancil, kancamu dadi merak. Kamu jadi Kancil, temenmu jadi merak. Utawa nek nang omah iso kancamu, iso dulurmu, kakak, adik, utawa wong tuamu. Tindakno gunemane Kancil karo merak. Lakukan percakapan Kancil dengan merak. Kancil. Hei merak, piye kabarmu? Hai merak, gimana kabarmu? Merak. Becek Cel, ngopo kowe mrene?
Baik, Cil. Kenapa kamu kesini? Kancil. Ya mong lewat. Weruh wulumu apik banget. Hanya lewat. Lihat bulumu bagus banget. Merak. Oh ngono. Iki paringane Gusti. Oh gitu. Ini pemberian Gusti Allah. Kancil. Aku pengen bulumu, Rak. Aku ingin bulumu, Rak. Merak. Ojo, Cil, paringane Gusti dewe-dewe. Jangan, Cil, pemberian Gusti Allah sendiri-sendiri. Kancil. Ben seneng aku silihono, Rak. Biar seneng aku pinjemi, Rak. Merak. Yo, sesuk rene yo. Ya, besok kesini. Esoke Kancil mara meneh. Paginya Kancil datang lagi. Kancil. Rak, aku wis teko. Rak, aku sudah datang. Merak. Oh iya, enteni sedelo. Oh iya, tunggu sebentar. Kancil. Iki apa, Rak? Ini apa, Rak? Merak. Iki tlutuh kanggo nempelke wulu. Ini getah untuk menempelkan bulu. Kancil. Wah, aku senang nganggo bulu merak. Wah, aku senang pakai bulu merak. Merak. Ojo sambat yen ana apa-apa ya. Jangan mengeluh kalau ada apa-apa ya. Kancil. Ya wis, aku pamit. Ya udah, aku pulang, aku pamit. Kancil mlaku-mlaku menyang alas. Kancil jalan-jalan ke hutan. Kancil seneng amarga kewan-kewan padha geguyu. Kancil senang karena hewan-hewan pada tertawa. Rumangsane Kancil wulune mau endah. Dikiranya Kancil bulunya itu indah. Nah, saiki saka tembung iki mau cah-cah apa piwulang hikmah sing iso dicipuk? Ya kuwi aja dadi wong sing merinan ambiwene kancane, ya. Syukur Gusti Allah wis ngemani dhewe-dhewe rezekine. Aja meri. Sing penting syukur, bersyukur, alhamdulillah kalih Gusti Allah pemberiane. Insyaallah muga-muga barokah. Nek barokah mengko ditambah. Saiki 7. Ayo ngrakit ukara. Rakiten dadi ukara sing luwes. Ayo merangkai kata, kalimat. Jadikan menjadi kalimat yang benar. A. Karo keong balapan Kancil. Sing bener, Kancil karo keong balapan. Loro. Melompat Kancil geger boyo ing. Sing bener, Kancil melompat ing geger boyo. Iki salah ya cah ya. Sing bener, Kancil melompat ing geger boyo. Telu. Buntut megar merak wulu. Sing bener, wulu buntut merak megar. D. Boyo ing jejer kali. Sing bener, boyo jejer ing kali. E. Kancil ngrungokake dongeng aku. Sing bener, aku ngrungokake dongeng Kancil. Yuk, kalimat iki ayo nglakat ukara tulis ing buku tulis ya. Kalimat sing bener ditulis ing buku tulis ya cah ya. Saiki nomor 8. Ayo goleki tembung ing kotak aksara. Coba temokno 8 tembung kanthi digaris apa dipulas. Ya, misalnya contohnya dongeng. Nah, dijret iki TTS ya, teka-teki silang ya. Tapi bentuknya mendatar kabeh ya. Dongeng dicoret jret. Nah, misalnya Kancil dicoret. Boyo dicoret, merak, balapan. Nah, iki balapan ya kurang nyambungnya. Kali, melayu, keong. Nah, tulis yang bener ya cah ya. Iki sing ana sing urung lengkap, ana sing urung
garis Bu Ulfa. Ditebeli dhewe ya cah ya nang buku pakete. Alhamdulillah cukup semanten pelajarane Bu Guru. Mugi-mugi wonten manfaate. Yuk sareng-sareng berdoa penutup majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah mugi wonten manfaate. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.